Sabda Tama dawuh dalam ingkang sinuwun Maha Prabu Sri Kerta Rajasa Jaya Wardana. Yah Sang Rama Wijaya ing kedaton agung Wilwatekta amarengi Hari Buto Saniskara. Wuku Prang Bakat tanggal kaping satoso wulan Kartiko tahun Suryo Sengkolo Trisulo Hambuko Gapuraning Rojo. Kepareng paring katetepan sepisan angengeti gunging lelabatanipun Bathara Dipati ing Sumenep Rakyan Arya Wiraraja sak krandhaipun sadaya ing Lumajang saha Madura. Kaping kalih Hang Limbang hambeking nata kedah hanetepi bawa Leksana. Katiga Sang Nata Prabu Kertarajasa Jayawardana kepareng dawahaken katetepan anyigar semangka wilayah Wilwatekta Majapahit Brang Wetan lan Brang Kilen. Brang Wetan Anglimputi laladan ing Lumajang Bondowoso Banyuwangi Madura lan Bali. Dene Brang Kilen wiwit Trowulan Mataun Jipang Pajang Lasem dumugi Pamalayu sak panunggalan nipun. Ing Brang Wetan kapasraken dumateng Bathara Dipati Arya Wiraraja kanthi lenggah Kutagara ing kita Lumajang. Dene nagari Brang Wetan punika kasebato nagari Lumajang tigang juru. Paman sumangga kula atur siyaga badhe nampi partisara paman. Randhat pisuwanmu ing ngarsaning sun keporo wani miyak kang para sebo sarta kowe nyuwak dawuh ingsun nalika bakal maringake partisara marang wong atuamu si paman Adipati Wiraraja. Sinuwun yektosipun panjenengan dalem menika minangka dados sesembahaning tiyang sak negari. Panjenengan dalem menika dados gegunenganipun tiyang sak negari. Sinuwun. Kula pitados esdining manah kula. Panjenengan dalem menika ingkang minangka singang sananing Jawata nenggih menika Sang Hyang Bathara Wisnumurti dewataning kababyan. Yo, Ranggalawe. Rehning sira iku ing Majapahit kalebu sentananing sun ingkang kinasih. Apa kang dadi aturmu bakal ingsun pidhangetake kanthi permati? Aja kongsi gawe dahuru ing Majapahit, Ranggalawe. Kagem matur ingkang terwaca, munggo apa wigatine suwarmu? Sinuwun. Sewu-sewu genging kalepatan kula nyuwun diagung pangaksama. Dene randhat kula sowan saking Tuban minggah dhateng ing Stinggil Binaturata ing mriki. Mboten wonten bab sanes
ingkang damelan dhateng suwan kula. Kajawi namung seseking ngraos kula sak bibaripun ngawuningani lelampahan ingkang katemben menika kala wau. Sesek rasamu sebab apa Ranggalawe? Sinuwun. Menawi wonten lejaring penggalih ugi menawi panjenengan daleman dahar dateng atur kula mugi-mugi pangandika ingkang sampun kaweca menika kajablo. Sinuwun. Sampun ngantos damel dardaing para kawula sak praja. Monggo ingkang sinuwun keparenga hanyeg hanyuwak pangandika ingkang sampun kaweca badhe amaringaken negari sak sigaring semangka. Lho, kok ngono lawe aturmu? Mestine kowe mangerteni sebab apa ingsun bakal maringake partisara marang wong atuamu si Paman Arya Wiraraja. Jalaran ingsun iki krasa lan ingsun rumangsa. Ingsun sak kulawangsa kalebu karo garaku cacah telu. Rumangsa kepotangan budi luhur awit duk rikala bedhaing Majapahit bedhaing Singasari biyen. Ingsun kedarang-darang minta pangayoman ing ngarsane Paman Dipati Arya Wiraraja ing Kadipaten Sumenep. Kapindhone ingsun iki jejering Nalendra kudu netepi Bawaleksana. Apa sabdan ingsun ingkang wis kaweca kudu tak tindakake. Nalika ingsun dumunung ing Sumenep tok nalika semana ana prajanjen ingsun kelawan si Paman Arya Wiraraja Ranggalawe. Sinuwun. Piye? Nyuwun kanthi sanget panjenengan dalem sampun ngantos mitang sepinten agengipun lelabetanipun kerandah ing Lumajang. Paman Arya Wiraraja Rama kalian kebuan abrang menapa dene nambi dalah kula. Sinuwun. Lelabetan menika menapi dipun traju mboten wonten sepinten. Kenging kula ngibarataken bilih lelabetan menika namung kados dene satunggaling selo ingkang agengipun namung sak kepel kangge anyuwak kangge anyangga adeg jejeking saka guru negari. Ranggalawe. Ibumu biyen nyidam apa? Dene nglairake anak kang duweni watak sumungah sungaran kaya mangkur. Pakartimu kang nungkak kromo. Jejering Noro Projo lan kawulo. Nukarto mancai dawe noto. Nuwun sewu. Rama Arya Wiraraja. Dereng rampung anggen kula munjuk atur wonten ngarsanipun ingkang sinuwun. Mugi panjenengan Rama Wiraraja kalian ingkang sinuwun keparenga nimbang anraju bilih nalika semanten saderengipun bedah negari Singosari menika cukup Ranggalawe. Pun Rama rumangsa isin disawang wong sak pendopo kaya-kaya Wiraraja ora bisa mulang muruk marang anak. Selak sepet mripatku nyawang dapurmu hakim minggato ge. Dalam. Sepinten ageng kalpatan anak kula pun Wiraraja. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten dinuwun. Sepinten agengipun pidana kula sagah nampi dinuwun. Sampun Paman Arya Wiraraja.
kaos lan rumaosin. Senadyan paduka sinuwun maring kamardikan dhateng negari lumajang tigang penjuru, menawi Arya Wiraraja tasih sak kula tansah setya tuhu sandhap poto paduka ingkang sinuwun. Parmo keparmo kula nyuwun pamit sinuwun. Kados pundi sinuwun Kertarajasa. Leres mboten atur kula. Pakarti murang tata ingkang dipun tindakaken Bupati Tuban Ronggolawe menika menawi tinulat para narapraja lan para kawula wilwating ta menika badhe koncatan tata krama rangaten to. Semoga sesongaran kados ngeten kok. Hala Yuda. Tak dulu saka liringing netra, katone tanganmu sedheku ning batinmu api-api nglinci bicara ngapapak karo Gai Kistro, negara Majapahit kowe. Aja sembranan ana pendopo aku. Kados pundi Ki Patih Nambi? Sampean ajeng nutuh kula. Ajeng nutuh kula sing boten-boten darani golek-golek. Sampean ajeng belani, ajeng balui kakak sampean niku Ronggolawe sing boten ngertos tata krama sing kurang tata niku. Haya kula niku lurah ing sandi sing piniji ingkang sinuwun Kertarajasa kok. Sampean kuwi ampun neko-neko, ampun werna-werna. Kertu sampean iku pun teng epek-epek kula. Kertu sampean pun teng epek-epek kula lho. Sampean-sampean iku aja neko-neko. Nambi. Dawuh ingkang sinuwun. Minangka jering patih sang amangku bumi, apa prasetyo janjimu marang Nalendra ingkang dawahake jejibaran marang Pakeniro. Sinuwun. Maniro aparasetyo Prabu. Kula soroh jiwaraga kula dumateng ngarsa ingkang sinuwun dalah kuncaraning negari Majapahit sinuwun. Paman Kensora. Dawuh timbalan dalem sinuwun. Pakartining Ranggalawe menika tetela sampun damel isin wangsa kraton ing Majapahit. Piyambakipun sampun ngertos, wis ngerti yen to sabda pangandikaning ratu kuwi tan kena wola-wali. Pindhawe ketna ingkang tumetes ing drancang seta ora bisa diilangi. Ilange padha lan sing dawuhake ya ingsun pribadi. Kajaga saka kuwi manut paugeran ingkang tumunung ana ing kitab Kutara Dharma Sastra. Pakartining kawula sentana ing wani marang ratu kuwi gedhe hukumane. Kula kang kuwi kepiye? Kepiye mungguh prasetyamu kan sora minangka jering patih ing taha. Nggih. Sinuwun. Sampun samar ing penggalih. Kula mangertos bilih jejering Narapraja menika mahambek Mbau Dendha Anyakrawati. Bau kula kanan lan kiri. Menika prasasat Gada Penjeran Dalem Sri Kertarajasa Jayawardhana. Iku saka brasto sok sinten kemawon ingkang badhe ngrontokaken siraping Majapahit. Nadyan to menika Ronggolawe ponakan kula piyambak. Kula mboten badhe wigah-wigah patrapi pidana sing. Yen ngono, moro kake enggal tindakno. Sendika ngestakaken dawuh. Oh,
dhisik. Adi, nyandet lakune pun kakang iki apa dijak hampir kembul bujono kang miroso ngono apa piye? Yo. Yo Kakang Ranggalawe. Kembul bujono Ndrawina ku bisa katindakake ana siji dina. Nanging bakune ngene iki, Kakang. Paryoga ayo. Tak dherekake sowan mangsa padha ingkang sinuwun minta aksama, Kakang. Nambi. Pun Kakang iki ora rumangsa luput ana ngarsane ingkang sinuwun. Kakang Ranggalawe. Luputmu kuwi rong perkara. Lho, mapan ana ngendi? Kang kapisan wani mbadal dawuh ingkang sinuwun. Nukarto dawuh Sri Rajasa Kertawardhana. Dening Kang Angka loro. Wani karo Uwa Arya Wiraraja ya wong atuhamu dhewe Kakang Rawi. Nambi. Yen to kowe bisa nintingi rembuku saka ngarep tumekaning akhir. Aturku munjuk ana ngarsaning Kang Sinuwun Sri Kertarajasa Jayawardhana. Kuwi ora nukarto nanging caos pamrayoga mbok menawa ndahar aturku dadi anggone ngasto bawat songsong agung ing praja kuwi bisa bakoh kukuh kaping pindhone. Ora niat Ranggalawe iki bakal duraka marang wong tuwa, nanging malah kepara aku bakal mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Dik lirik kabeh pangucap ngono sapa temen agung nembut sebaik kuwi beda kang tinampa dening prayagung Majapahit. Yo yen kuwi sesa-sesa sing nampa kaya mau si Kakang tak dulaturi. Yen to Kakang Ranggalawe bakal manunggalake Nuswantara. Bener ora? Nambi mangerti yo. Yen to sira durung krungu rungokno kandhaku. Yo, biyen nalika jamane Singasari durung bedah. Ingkang Sinuwun Kertanegara ku darbe patemboyo yaiku mujudake Nusantara Mandala. Mujudake Nusantara Mandala yaiku nyawijekake pulo-pulo dadi sawiji ana sahandhap ping praja Nusantara. Kakang Lawe, pangucapmu kuwi mau ngaya wara. Nuswantara kang semono ambane ora bakal bisa nyawiji apa maneh beda-beda lawan suku kabudayan lan kapitayan. Ngaya wara pangucapmu, coba terusake. Nambi. Yen kowe ora mudeng takono, mara gage jembarno panyawangmu. Moro gage rungokno kang permati kae. Dampyak, dampyak saka sisih kulon kumlebeting gendera gula klapa. Kae katangmu kebuan abrang kasembadan bedah ing para Joswarna bumi Sumatera. Malah keporo bakal ngayati lelayaran nelokake ing Karimun Jawa. Kaya mengkono kok kowe bisa ngarani ora bakal kasembatan mujudake Nuswantara Mandala kuwi kepiye? Pangiraku tetep ora bisa, Kakang. Mergo jiwamu wis wani nerak saka kukuming negara Majapahit. Kitab Kutara Dharma Sastra. Paugeran kang diagem dening Kang Sinuwun jejekake negara Majapahit. Kakang Ranggalawe wis wani nerak tegese ing ngarep bisa kapidana kukum pat di Kakang Ranggalawe. Nambi. Lilo legowo tak seblakake dadak. Yen to pancene aku bakal pinidono pati.
aku luweh luweh cecek anggonku nyekel adek-adek. Aku patih amangku bumi sapa wae kang wani rak paugeran bakal tak cekel tak aturake kang sinuwun. Ono napa? Ora mawasiku sanak opo kadang kakang Pranggalawe. Nanging aja nganti dikokoso balen. Bi, kan yen bisa ngrangket Ronggolawe lan mateni Ronggolawe. Bagus. Nanging yen ora kosok baline sapa sing bakal dadi pepalanging Ronggolawe mati saka Ronggolawe. Buktekke sapa sing dipangan batange karo manuk gag. Maju. As. Pas. Hot. Biar. Bas, bas, bas. Biar. Bas. Biar. Awe. Siki hitoje. Awe. Wah. Awe. Ah. Lawe, lon kowe, nah, paman Sora, piye tongge, yun palapun, nganti podo lali keblat, jagat welwatekta, pos angawruwi, yen Ronggolawe lan nambi, ikut tunggal kang darahake, trah buyot karang nongko ing Lumajang. Nyun pangapunten paman Sora. Sira kabeh kuwi wis dudu wong ceplek. Nanging kowe kabeh padha ngasta. Pusaraning praja jumeneng mantri manca negara. Bupati Tuban. Patih Hamengku Bumi Majapahit. Inggih. Anggonku padha gelut. Ana sak ngareping gapura Bajang Ratu lamun dinulu wong-wong ing Majapahit. Apa ora ngisini-sini to, Nger? Nyuwun pangapunten. Kula sampun andhedha bilih sedaya menika kala wau kalepatan mapan wonten ing Ranggalawe. Oh. Lawe, lawe. Mbok aja kebangeten to, Nger. Lelakonmu iku nempuh bebasan ketiga setahun kasiram ilang kasiram udan sedino. Sungkemmu lan kasetyanmu marang Sang Rama Wijaya witanpa petung. Bebasan nyawamu mbok gadekake kanggo ngreksa kayiwananing Gusti Murakyan Rama Wijaya. Destun temen. Kaluhuranmu sirna sak kedeping mripat sabab kowe wis wani nukarto tumibaning Partisara pahlian negara Majapahit Lamajang tigang juru. Paman. Nggih. Saestu. Kula bali malih lampan menika sampun kula temoho. Lajeng kados pundi kawicaksanipun paman Sora? Lawi. Yo ing kene luput mula. Patrapmu kang urang tata. Tumindakmu iku mau trep yen mapan ana ing pradesan. Sakabeh katetepan saka asil pirembugan. Nanging tumraping tata praja kraton. Kang kalilan asung panyaruwe lan atur panemu ki mung nara praja kang sinebut Paheman Sapta Aprabu. Nanging yen kaya andahan kaya kowe pangkatmu mung bupati elek-elek marang ratu ku sinebut Mbangkang Padukonata. Ana ing kitab Hukum Kutara Dharma Sastra pantes kowe pidana pati lawe. Paman. Semanten awrating pidana tumrap Ranggalawe. Nggih. Mboten kados menapa. Kula mboten badhe anduwa katetepan ingkang sinuwun. Kula badhe anglampahi pidana pecah.
Mawi, duduku sing tak karepake. Lajeng menapa malih, Paman? Sak galak-galak ing simo, mongso kolung, mongso marang gogori dewi. Nadyan toko kowe keluput, nanging lelabuhanmu go gedhe. Udaring lelakon lawe kuwi gampang. Ayo tole, saiki kowe tak kanti sowan ana ing kedaton nyuwuna pangapura marang Gustimu Rakyan Ramawijaya. Aku percaya to agung pangaksamane ingkang sinuwun. Paman. Piye? Kula sampun rengkono. Kula mboten sudi ngabiyantara wangsul dhateng ngarsanipun kang sinuwun. Kula mboten lepat. Paman. Dipun sekseni bumi langit. Ngantos dinten menika sak banjuripun Ranggalawe badhe malelo.